Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muhaddisun rahimahullah ta'ala wa nafa'ani bi ulumi fi wa fiqh fi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu tarkil wudu tibab ninggal wudu minal qiblati saking nyosor. Hah? Apa? Berarti ngambung bojone ora wudu. Hatasan cerita ini kita sapa Muhammad khabar bin Musa had ya bisa kan subhan subhan qala subhan akhbarah wa Abu Rauh Abu Rauh Ibrahim yang Aisyah anak Nabi sallallahu alaihi wasallam kan Nabi yok pilu ngambung sapa anjing Nabi ngambung Ba'da azwaji sebagian kami Nabi semua Yusuf Nabi walanya tawadara wudu sawan Nabi kalau Abu Abdurrahman lai seorang Nabi adalah bab hadis akhir lebih bagus menadil hadis jika hadis poin karena senajan ono po hadis mursalan mursal waktu atau riwayat adalah hadis sama Nabi Sabit dengan orang ngan Aisyah kalau Yahya al-Qattan hadis Habib hadis dengan ruangan Aisyah hadis Habib dengan ruangan Aisyah radhiyallahu anha itu sallallahu alaihi wasallam saya Aisyah tu salat wa inna qatrata dami satune tetese getih iku ngalal hasil ngatasé kloso la syairana suwiji kuat apa hadis babul wudu mimas yang perkara hoyarat kang ngrubah apa naru geni akhbare habarna kita sawi Ismail bin Ibrahim kala sa habare jadi Ismail Abdul Razak kala Ismail lan Abdul Razak atasane mamar meranjune jiran Umar Abdul Aziz dengan Ibrahim bin Abdullah bin Qarad Nabi Hurairah kala bi sami itu ngurung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul Rasul tawaddu padha wudu sira kabeh mimas saking barang masanganani apa naru geni akhbare saya bin Abdul Malik bin Qalam hadasan Muhammad bin yakni Ibnu Harb orang ketika sahabat Muhammad hadasan Zubair dengan Zuhri Umar bin Abdul Aziz akhbar sahabat Umar ing Zuhri anang Abdullah bin Qalid iku akhbar Abdullah an Abu Hurairah qala Abu Hurairah sami itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kula Rasul tawaddu padha wudu sira kabeh mimma saking panganan masa tanganane apa ana rugeni akhbar Rabi bin Sulaiman qala ni Rabi hadasan Isa bin Bakar wa Bakar bin Mudhar bin qala dia sahabat Ishaq atas nang Sabi abi ngana jabar-jabar ngarobi ngana Bakar bin Sawadah ngan Muhammad bin Muslim ngan orang bin Abdul Aziz ngan Abdullah bin Ibrahim bin Qari qala Abdullah ra'aitu ning sun Abu Hurairah tawadhu wudu sapa Hurairah ala dhahril masjid ing atase jabane masjid faqala ngendika sapa Abi Hurairah akal tuman so ingsun aswara akitin ing sak potonge susu kendel fatawadhu wudu sumina saking aswarul akid ini sun sami tono isun Rasulullah sallallahu ya muru Peter Rasul bil wudu mimma saking panganan masak ngenani apa ana rukuni akhbarah kita so Ibrahim bin Yaqub qala Ibrahim hadasan Abdul Samad bin Abdul Waris qala so Abdul Samad hadasan Nabi bin Husain bin Mualim qala hadasan Yahya bin Abi Katsir qala Abdurrahman bin Amr al-Azang ya dosata meneng Abdurrahman iku saya Abdurrahman Muthalib bin Abdullah bin Khandab ya kula ngendika sapa Muthalib qala ngendika Ibnu Abbas atawadhu ana wudu sira minta panganan ajib atawadhu ya wudu sapa sing minta panganan ajib nemu sing min fi kita bilik kita bi Allah halal di ana narkono geni iku masak kenani apa narhu ing tong fajama monggo ngumpulan sapa Hurairah haso ing krigel faqala ndika sapa Hurairah asyadun angadada hadal haso ing jumlah iki la pira-pira krigel ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul tawadhu wudu sira masing panganan masak kenani apa naru geni apa itu sapa Muhammad bin Bashar oleh Muhammad Hasan Ibnu Abi Adi ana musuh-musuhan ngarmol bin dinar Yahya bin Ja'ad dengan Abdullah bin Awar Nabi Hurairah qala ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasul tawadhu wudu sira kabeh mimma saimbangan masak kangenani apa narugeni ngapore apa iso ngapore bin Ali Muhammad bin Bashar qala dia sapa ngambaran Muhammad apa Ibnu Abi Adi kan subhanallah Amr bin Dinar dengan Yahya bin Ja'ad dengan Abdullah bin Muammar qala dia sapa Abdullah qala dia sapa Muhammad bin Qari karena dia Ayub qala dia Ayub qala dia sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam tawadhu wudu sira kabeh mimma pangan masat kangenani apa naru gini masat kangenani apa naru
Tawadu mimasing saking panganan ghayarat kang rubah paru geni para Abdullah bin Said Harun bin Abdullah kalang tiga sapa Harun lan Abdullah hadatsana Harmi Harbi bin Umarah Nabi Hafiz kalang hadatsana Subhan bin Dinar kalang bersama itu Yahya bin Ja'ad ya hadisnya ya Abdullah bin Amr Al-Qari an Nabi Talha bin Talha ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasul tawadu pada wudu sira kabeh mimasing panganan ghayarat kang rubah paru geni Harun bin Abdullah kalang hadatsana Harmi Umarah qala ngendika sapa Harmi hadatsana sapa Nabi Bakhr bin Hafiz Nabi Syihab Nabi Abi Talha Nabi Talha Nabi Talha Nabi sallallahu alaihi wasallam Rasul tawadhu pada wudu sira mimma sangking panganan andojat kang matengaken apa narugeni akhbar Indonesia bin Abdul Malik qala sana Muhammad qala Muhammad hadatsana Zubaidi qala Zubaidi akhbar Juri Abdullah Abdul Malik bin Abi Bakhr akhbar nyeritakan sapa Abdul Malik ing Zuhri ana Kharijah bin Zaid bin Sabit akhbarana Kharijah ing Abdul Malik ana Zaid bin Sabit Zaid bin Sabit sami turu so ingsun Rasulullah nya Rasul sallallahu alaihi wasallam ya Allah Rasul tawadhu padha wudu sira kabeh masing panganan masak kengenani apa narugeni Awara bin Isa bin Abdul Malik qala Isa hadatsana Ibnu Hawar qala ndu sapa Ibnu Harb hadatsana Zubair dengan Zubair Nabi sallallahu alaihi wasallam Abdurrahman akhbaranya nyeritan sapa Abu Salamah ing Zuhri Nabi Sufyan bin Sa'id bin Ahnas bin Syarih kana usah temene Abi Sufyan akhbar Abi Sufyan ing Abi Salamah ana usah temene Abu Sufyan iku ta'ala Abu Sufyan ala Ummu Habibah azwajin Nabi yo garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa hiya Habibah iku kholatuhu budene ya Abu Sufyan fasaqat nginum sapa Ummu Habibah Abu Sufyan sawikon ing sagon suwakolan ya sawahe balahu marang Abu Sufyan tawadhu wudu sira ya ibnahi ya ibna ukhti ana sedulur ing sira Rasul sallallahu Rasul tawadhu wudu sira kabeh masing panganan masat kang ngenani apa anaru geni apa narugni apa rabbi Sulaiman Daud kolang tiga sapa Rabi hadasan Isa bin Bakar bin Mudhar kolang tiga sapa Isa hadasan Abu Bakar bin Mudhar an Jabir Rabi an Bakar bin Sauda ngan Muhammad bin Muslim bin Syahab Nabi sallallahu alaihi Abdurrahman Nabi Sulaiman bin Abi Sa'id bin Ahnas ana wa sallallahu Habibah zauj Nabi karwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi kolang tiga sapa Habibah lahu marang Abi Sufyan wa syaribang minum sapa Abi Sufyan sampai kon sagon ya ibna ukhti ya ana sedulur wadon ingsun tawadhu wudu sira fa ini sami tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kula ngendika sapa Rasul tawadhu wudu sira kabeh masing panganan masak kang menani apa ana rukni bab tarkil wudu bab ninggal wudu dan masang panganan wayar kang rubah apa ana rukni apa Muhammad bin Musana kala sapa Muhammad hadasan Yahya bin Ja'far Muhammad bin Muhammad kan nabihi sangi bapak Ja'far ngan ngali kawin Husain tangan saya Zainab binti Ummi Salamah tangan Ummi Salamah anak Rasulullah SAW iku akalan dahar sapa Nabi katifan ing sampil atau pundak ya pundak wedhus fajar moko tengane ing Nabi sapa Bilal adane Bilal fa ora jema metu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masalah orang dengan sapa Nabi maan ing banyu akhbar Islam Muhammad bin Abdul Allah qala ya Muhammad hadatsana ya Khalid hadatsana Ibnu Hujraim bin Muhammad bin Yusuf an Sulaiman bin Yasir qala Yusuf Sulaiman tahallatu ma Yusuf sallallahu fa hadatsana nyeritaan sapa misalama ning ingsun nyeritakan ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul iku isbihu mancing asu sapa Nabi junubin ghairi ikhtilamin sing tanpa ngimbi sumaya sumu kepuasa Nabi wa hadatsana nyeritani sapa hadatsana nyerita mang hadal hadis sartane hadis sapa ana sartane Salama iku hadatsana Salama ing Sulaiman ana hasan Salama itu korobat nyuguhaken atau nyodoraken misalnya Nabi janban ing sampil atau lambung hewan manusia kang digoreng fa'akalam qadarsu Nabi minu sanging janban asuma qala qomajun Nabi ila salati sallallahu alaihi wa rudu sapa Nabi akhara wa itu sama Muhammad bin Abdul Alam dalam qala di sama Muhammad sana qala hadatsana Ibnu Jurayj qala Ibnu Jurayj hadatsana nyritani sama Muhammad bin Yusuf an Yusuf bin Abbas bin qala Ibnu Abbas itu nakane Rasulullah sallallahu akalan dari Nabi khubzan ing roti walah lan ing daging sumaqama jumno sawa Nabi
ila salati marang salat walam yatawadhu lan ora wudu bisi sapa Kanjeng Nabi. Apa-apa iso Amr bin Mansur kala iso Amr hadatsana Ali bin Hayas kala Ali hadatsana Sa'id Muhammad bin Qadir kala ngendika sa Muhammad sami itu Jabir bin Abdillah kala Jabir kana ono sapa akhirul amra ini akhire urusan loro min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarkul wudu ninggal wudu mimma sing panganan masat kangenani apa ana rukni babul madmadati bab kumur-kumur minasawi keseman sakon awara Muhammad bin Salamah awal hari bin Maiskin kala ta hale macakan ngale ing atase Haris awane isun asma ngurung isun hadis walaf tulafal hadis lawa Haris kana ibu Qasim bin Qasim bin Qasim atas ini Malik kan Yahya bin Sa'id ngan Busyar bin Yasar maula bani Harisah ana Suwaid bin Nu'man iku akhbarane sapa Suwaid ing Busyar ana satamene ana satane Suwaid iku kharaja metu Suwaid mangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngama Khaybar tahun perang Khaybar hatta ida kanu sing ngono nalika samunungso ibu Sohba ing dalam tanah Sohba wa itu Sohba iku min adna Khaybar sangi cedak-cedake Khaybar saing Madinah salat Nabi al-asr sumadang nuling ngundang Nabil azwatik lan sangu bekal perjalanan falam yuta ora den tekani sapa Nabi illa bisa iklan sakon pamaro perintah Nabi iklan sakon fa zuriya maqden adoni fakal di adoni disale duduh fakalam qadar Nabi wa kalam man sapa kita sumaka majung Nabi lal maghrib marang maghrib fatamad mado mau kumur-kumur sapa Nabi wa tamad mau kumur-kumur sapa kita suma sholason Nabi wala yatawadhara wudu Nabi babul madmadati bab kumur-kumur bab kumur-kumur minal abani sing man susu apa ramane susu aku kata kalau kata habis sana la isras nganu kalau gaben jore anu Ubaidillah Abdullah bin Abi Abbas anak Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi labanani susu sumatang ngundang Nabi mainkan banyu fa tamad mado mau kumur-kumur sapa Nabi sumakolang Nabi innalahu satamene kanggone laban apa dasman ora gaji bab zikri mau dibab jelasaken perkara yuji bukan majibaken apa ma alus lain atus malan perkara layu jibu kang ora majibaken apa mawi Rasul kafiril hadis wong kafir ida assalamu alaikum majing Islam sawo kafir akhbarnya Syekh Amr bin Ali qala Syekh Amr hadatsana Yahya qala Yahya hadatsana Suwaid agar ibn Sabah kan qala ibn Husain kan Qais bin Asim manusatane Qais iku aslama Islam sawo Qais wa amar perintah ing Qais sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat dasila yen to adus sapa Qais bimain kan banyu wasidran bidara babu tabdimi ghuslil kafiri utai bab disiakan hadis wong kafir daratan ing ngarepan sing kafir ila arat Arab kafir ayat Islam Islam so kafir apa yang juga kalau kita atas selain Nabi Sa'id yang ada selain Abu Hurairah ya kulung dia sabira inna Sumamah bin Usal al-Hanafi iku intolako lunga sapa Sumamah ila nahlin marang pekebon kurma ya nahlin sih najlin ila najlin maring pancuran ya keran yang kena pancuran qaribin kanyedai minal masjid fahda salati sapa sumata khalamai sumal masjid kala suma asyhadu na insana subhanahu la ilaha illallah subhanallah wahdahu suci Allah la syarika lahu syarikat lahu kadi Allah wa anna Muhammad iku ngabdu kauli Allah wa rasulullah ya Muhammad waladi Allah maka ora ana ala dengan bumi wajun wajah gowo kang luwih gedhingi yang luwih den benci la ya marang ingsun wajah dibanding wajah sira faqat asbaha maka menjadi apa wajah sira aku habul wujuhi luwih dan senengine wajah ya kulo asbabane wajah ilaya marang ingsun wa khailata khailah Waina khailaka satemene jarane sira iku akhotekne khailah ning suwane sira uri tu ngarepe sing ngumroh-ngumroh fama ta moko ngopo tarung ngarep mbah mati ngopo tarung ningali sira fa basyara mukawi kabar bungahu ing Sumamah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pengen sawan Nabi Sumamah an ya tamiro yen ngumroh Sumamah muhtasiran hale rupa hadis kang ringkes babul ghusl itu hadis min muwaridatil musyrikin ing dalem panggonan nyepi atau kuburane wong musyrik ya atau saking ngubur ya apa itu Muhammad bin Musana
An Muhammad qala Muhammad hasan subhanahu wa ta'ala bisa bisa sami tunu najih bin Ka'ab ngan Ali bin Asy'in Ali radhiyallahu anhu sallallahu anhu sing Ali ana usang Ali atan Ali ana bi anjana Nabi sallallahu alaihi wasallam mau ndika sapa Kanjeng Nabi inaba Thalib satana Abu Thalib salah kala ndika faqala ngucap sapa ngali ya inaba Thalib iku mata sedo apa Thalib faqala ndika sapa Kanjeng Nabi idza blunga sira fawari mongko mendem sira hu ing Abu Thalib kala ndika sapa Kanjeng Nabi salah faqala mongko jawab bisa wong ali ina usna Nabi Thalib ku mata mati sapa Thalib muslim kala Nabi idhab lunga sira fawari mongko mendem atau ngubur sira ing Abu Thalib palmawaro itu mengkonalnya wis ngubur ing suneng Abu Thalib raja tu paling sing marang jeneng kok nang ngendika sona Nabi limar iktasi la sira babu wujubil ghusl bab jelasan wajib atus idail taqo nalika tetemu opal khitanane alat khitanan loro atau panggonan loro kang den khitan Apa Muhammad bin Abdullah la qala di Muhammad atas sana haul qali qolan halid atas subhanahu wa ta'ala sami sunnah sayo hadis hasan nabi wa rafi nabi huram sigura ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa ida jalasane galunggu sapa wong pena suabiha antara cabange mar'ah kalar bae kang papat sumajdahadan limayahaken sapa rajul ing markah fa wajib mengko temen dadi wajib apal huslu adus awal apa Ibrahim yang kemarin bin Isa bin al-Jauh Zajani kalau ngendika sapa Yaqub kalau ngendika Ibrahim ya Ibrahim atasane sama Abdullah bin Yusuf kalau ngendika sama Abdullah atasane sama Isa bin Yunus kalau ngendika sama Isa atasane sama Asnas bin Abdul Malik Nabi Abi Sirin Nabi Hurairah ana Rasulullah sallallahu rasul ida qongatane lungguh sapa wong baina sing abi antara cabang-cabange mar'ah ala arba'i dengan papat nang prapatane mar'ah summa zahadan limayahaken sapa wong ing mar'ah faqad wajib mengkoton wajib apal husul hadis qala Abu Abdurrahman bin hadis kata unsala wasul gambar niku asngas dengan hasan Nabi Hurairah faqat rawat mengriatan sapa asngas al hadis dengan soba sing soba awal daral sumail wa ghairu soba kamar wa ngriatan hadis sapa Khalid babul ghusl bab adus minal mani saking metune mani saking metune mani apa sapa kutubah Akhbarnya Qutaibah bin Sa'id wa Ali bin Hujr wa lafzul hadis li Qutaibah qala Qutaibah atas ini sapa ngabi teng abad bin Habib dengan Rukan bin Rabi kan Husain bin Qabisah an Ali radhiyallahu anhu qala Ali kuntuni surajul lana mudayan kang akeh metune mazi faqala mongko ngendika limarang isun sawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ra'aita nalika weruh sira al-madhiya ing madhi fagsil mongko basuh sira zakar sira wa tawadul wudu sira wudu akalan kaya wudune sira li salat kang salat wa fadhta mongko nalika metu sira nai faida fadhta mongko nalika ngetokno sira al-ma'a ing mani fagtasil mongko adus sira Abarnya sama Abdullah bin Sanggal Abdullah bin Abdurrahman bin Zaidah hak tahu lisan bahwa orang Isa bin Ibrahim Abdullah bin Abdullah yang bahan barangnya dari semua wali atas Zaidah rukan Rabbi ngamilah Al-Fazari dengan Husain bin Qabisah an Ali sing Ali radhiyallahu anhu ridho sapa Allah an Husain Ali kala ngendi sing Ali kuntuane sing rajulan wala mudaan kang akeh metune mazi fasal tahun sapa ingsun Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngendi Nabi idza ra'aitan lika buruk sira al-madya ing metune mazi fatawaddu ama wudu sira waksil lan basuh sira zakar sira wa idza ra'aitan kan buruk sira al ma'i ing metune mani fadasal sira ya mazi berarti batal wudu lan najis mani orang batal wudu orang najis tapi wajib adus babu ghusl mar'ati bab jelasan hadis wong wadon taro kang ngimpi so mar'ah fi manamihan dalem turune mar'ah ma ing impen ya kang ngimpi so rajulun lanang akhirnya saya bin Ibrahim qala yang atas Abdullah qala hadasan saya ngan kota ngana sana Musallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wadon taro kang ngimpi so mar'ah di mana ing dalem wektu turune mar'ah ma ing impen ya kang weruh sapa rajulun lanang qala ndika sapa Kanjeng Rasul ida anzalat nalikane metu apa ida anzalti nalikane ngetokno siral ma'a ing mani fal tawaddu moko wudu sira akhbar kasir bin Ubaid dan Muhammad bin Khalid bin Zubair dengan dengan orang-orang Aisyah kabar Aisyah ing Urwah ana Muslim kali iku kalamat ngendikani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aisyah iku jali satu nunggu faqalat sapa
Faqalat mongko takon sapa muslim lahu marang Kanjeng Rasul, ya Rasulullah Rasul inna wa la yastahi ora isin sapa Allah minal haqi sing hak aro aita ana to bisa nyritakno sira aro aita to bisa nyritakno sira anak bisa nyeritakno sira almarata ing wong wadon karo kang impi somarah bilmane ing final minam turu maing impen ya rokan ing sira culana afata tasilo tadi somar amin dalika semengkono ma ya ro faqala jawabilah marang muslim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nangam yo hadis faqalat ngeso Aisyah faqul sallallahu marang muslim isin laki ati sira ataroto ning ana to ngimpi sama wadon dalika mengkono-mengkono metumane fata mengkono oleh ilaya maning sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tariba tetemu lebu apa yaminu ke tangan-tangan sira famin aina mongko saking ngendi yakun ana apa syabahu serupane anak lawan ibune kalau ora metumane akhbar ibn sapa bin Yunus qala hadatsana Yahya bin Hisham ngani Hisham qala Hisham akhbar ibn Abi angan Zainab binti Salam ana amratan wa qala imra'ah ya Rasulullah inna Allah la yasayra isin sapa Allah la hak halang martan utawa ana ing atase waten apa usul hadis idza hiya nalika mar'ah iku kita alamat ngimpi metumani sapa mar'ah qala ngendika sapa Nabi nang yo idza ra'at nalika weruh sapa mar'ah alma'a ing metune mani fa dhahikat mengguyu sapa misul salam qalat ndika sapa salam atah tali menawa ngimpi metu manis marang wada qala ndika Rasulullah fafi mung ing dalem apa yen ora metu mani artinya anger wong wadon duwe mani terus apa yusbihu nyerupani ha ing mar'ah sapa waladu anake rojang akhbar Yusuf bin Sa'id qala Yusuf hadatsana Sa'id bin Subah qala subhanahu itu sing ngato-ngato bin Khurasani ngana Sa'id bin Musayyab ngan haula bin Hakim qala haula kasal tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tahta lim ngimpi metu manis mar'ah di mana mian dalam waktu turune mar'ah faqala mongko ngendika sapa anjene Nabi idza ra'at nalikane ngimpi sawa mar'ah mata imutune mani fatah fal taghtasil mongko becati sapa mar'ah babu ladi babu perkara atau babe wong ya talim ngimpi sapa ladi orang yang ngimpi tapi walayar orang weruh atau orang ningali orang yakin sapa mar'ah al ma'ing metune mani akhbar ya pan saltul ngajar alangan suwe dengan ngalor dengan Abdurrahman bin Su'ad dengan Nabi Ayub ngani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi al ma'u taywajibi adus al-ma'u utai wajibatu siku minal ma'i saking atau krono metune mani babul fasli itu menjelaskan perbedaan bainama irajul antara manine wong lanang wa ma'il marati manine wong wadon akhbar Isa bin Ibrahim qala Ibrahim masuk pamane Abdul Hamdah qala Abdul Hamdah sing sae dengan kota-kota ngene sekolah di Rasulullah sallam ma'u rajul itu manine wong lanang walidun kandel ya atau kental lebih kental abjatu putih wa ma'ul marati manine wong wadon iku rakikun encer cair aswarun kuning fayu mamoko ndine ma'u rajul atau ma'ul mar'ah sapa kok ndisi metune kana mengkono apa ibu serupane maring pihak sing metu dhisik menang sih juara babu zikri iktisali uti bab menjelaskan adus minal hadis ayat akhbar habaran kita sapa Ibrahim bin Yazid qala ing hadatsana Ismail Abdullah bin Adawi qala dia hadatsana Auzi qala hadatsana Yahya bin Sa'id qala Yahya hadatsana Ismail bin Urwah Angan ngurah wana Fatimah bin Qais kan min Bani Asad dari Quraisy iku Quraisy anaha satemene Fatimah iku atasne Fatimah Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam kon jelasaken soal Fatimah salat ana Fatimah iku tustahadu dengan istihadu sapa Fatimah fazang amat monyono Fatimah ana sekelakon iku wala ngendika sapa Nabi lah marang Fatimah inna ma dzalika bisa mengkono istihadu iku ngirkun keringet fa ida akbalat mengkono nalika madhep obol haid waktu atau mongsone haid fatangi moko ninggal sira salat faida adbar nalikane wis mungkur selewat fakta sing ngadu atau basu sira ngisor ada mengkete sumasoli salat sira sumah habar hisab hisab ben ngapa kala isam ada sana salis hasun kala salat sana jangan suri kan ngurung habi ngaisa dia mau parida sapa Allah ana sing Aisyah ana nabi sallallahu alaihi wasallam kala nabi ida akbar nalika mada ol haid waktu haid hatruk ninggal sira salat faida adbar mungkur apa wak sudah lewat
apa waktune haid fa tasile mongko ati sira akhbar habar sing Ibrahim bin Yazid kala ndio sing hadasan Ismail Abdillah kala Abdillah hadasan nyeritain soal kala hadasan dengan wan amr ngan ngaisa kala Aisyah astahidat Austohida tekenan istihado sapa Muhabib de Jahas sab ngasinan 7 tahun fastakat mongko wadul sapa Habib zalika mengkono ustahado sab ngisinin ila Rasulullah sallam faqala qad jabi sapa Rasulullah sallam inna hadhi sata menaiki la istahado iku la sat ora apa hadhi iku bil haidati aran haid walakin tapi hado tawi istihado iku ngair kon keringat fasta sili mongko ati sira suma salim ko salat sira amrahun Rabi bin Sulaiman kala bin Sulaiman bin Dawud qala ngendika Sarabi hadatsana Abdullah bin Izab qala Abdullah hadatsana Hasan Humaid qala hadatsana Barawani sunu wa man Abu Mu'aid bahwa Hafiz bin Ghailan an Zuri qala Zuri habar insun sapa ngurwah bin Zubair wa Umar bin Abdurrahman dengan Aisyah qala Aisyah istihadha dengan istihadha semua Habibah bin Jahsh imra'at Abdurrahman bojone Abdurrahman bin Auf wa hiya utawi Habibah iku ukhtu Zainab binti Jahsh sedulur wadone Zainab binti Jahsh fastafta semua njaluk fatwa sapa Habibah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jawabi laha marang Habibah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in hadis atau menikah istihadah kalau seorang hadis bil haid atau bil haid walakin tapi hadis utawi istihadah iku ngirkun keringat faidat baru nalikan mungkura pol haid atau waktu haid fakta silatu Rasulullah sallallahu alaihi akbar nalika teko madhep apa waktune haid fatruke mongko ninggalo sira lah karena haid apa salat ing salat kala Aisyah fakarat mongko sapa Habibah kita silatu sapa Habibah likuli salat saben salat Habibah wa kana Habibah itu silatu Habibah ahyan kadang-kadang fimir kan ini dalam bokor fi hujratin in dalam kamar fi hujrati ukhtiha in dalam kamar sedulur wadone Habibah Zainab wa hiya utawi Zainab inda Rasulullah tadi karwane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta inahum radha damisatan abang-abang ketika tak lu yakti munggah ya alma'ing banyu atau mengasih banyu watah rujulan metu soal Habibah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fama yamnangu mongkarana kang nyegah ing wa yamnangu ora nyegah ing Habibah apa dalika mengkono istihadha minas salat ing salat padahal banyune sampai rata ngabang-abang zaman-zaman ya saiki piye ya karena darurat tangel banyu longko ya nah kondisi kaya ngono kira-kira piye Islam jenis kepenak tapi ojo-ojo ngepenak ya itu yang penting ngerti peraturannya nah. Akhbar Muhammad bin Salman oleh Muhammad Hasan ibnu Wahab bin Ngamr bin Haris dengan Nabi Syekh bin Syekh dengan ngamroh Aisyah anahu Habibah hatana Rasulullah ya Habibah hatana Rasulullah yo ya dulure Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abdurrahman nang sore atau lan dadi bojone Abdurrahman bin Qustahita dengan istihadah sama Habibah sama sini 7 tahun stafun fatar sama Habibah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan istihadah wa qala Rasulullah sallallahu ina hadis atau istihadah iku laisa ora hadhihi bil haid wa haid walakin tapi hadza tawi istihadah iku ngair pun keringat fa tasilatu sira wa salatu sira wa habarna kita sebut kalau kita hadasan ila salas kan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Aisyah istaftan jalur fatwa sama Habibah binti Jahsh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala sapa Habibah ya Rasulullah Rasul ini sana ustahadu dan karena istihadah sama ingsun wa qala dia sawanjang Rasul ina madzalika mung istihadah ingkang keringat fakta seling ngati sira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan ana sapa Habibah kita silatu sapa Habibah likuli salat kanggo saben-saben salat pare saka kata kalau kita bahasa sanale ngene Yazid Nabi Habibah ngan ora jame Rabbi ngan bin ngairang bin Malik anu ngrawah ngane sana Habibah salatu Habibah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing ketemu kalau dia sama Aisyah radhiyallahu anha ra'aitu ingsun fi Amerikana ing bokore Habibah malaan dan kebak-kebak ya penedaman gede faqala mengko ngendika lah Habibah Rasulullah sallallahu kusi menengo sira qadroma ing kira-kirane wektu so kanat kang ana ya iku tahbisu nahan kaing sira apa haid tuki wektu haid sira sumal tasilung oleh ati sira biasane sampe haid pirang dina ngono sekitar tanggal berapa waktu biasanya haid ya ora salat datung haid selain gue datung suci istihadah ini jika muqtadah mumayyizah ya
sudah biasa haid dan iso bedana. Apa-apa kota-kota martan amal ukhra walam yat Qur'an nyebutan sapa Kutaibah Ja'far apa-apa kota-kota ngalman kana fena Muslim bin Yasar ngene assalamu salamat takni ay mana sapa salamah ana imratan wadon kana imratu tughraku iku dinilaiaken atau istihadah murate ada men getih ngesokno ngilaiaken getih ngalang di Rasul ngene jamin Rasul sallallahu alaihi wasallam fatwa sapa fanjalu fatwa lah kanggo nimur sapa Umar salamah Rasul sallallahu alaihi wasallam tandur becik ningali sapa mar'ah ngadada layali ing jumlah pira-pira bengi layam Madinah aladi ayam layali karena ana sapa ya mar'ah iku tahidu biasa haid sapa mar'ah min sahri sing setiap sasi qabla an yusiba sadurunge yen to ngenani haing mar'ah apa aladi masalah asoba kangenani ngapa aladi haing mar'ah fal tatrungu ninggal sapa mar'ah salate salat qadra dzalika ing kira-kirane mengkono-mengkono layali wa ayam aladi kana tahidu menasa setiap bulan faida halafat mongko nalika wis lewat apa qadra dalika ai dalika mongko qadra fal tatasil mongko atus mar'a sumastas tansi firi ya mongko nuli nyumpel sapa mar'ah ya sale sapetek ya sengaja sumal itu mongko salat sapa mar'ah. Babu dzikril aqra utai bab jelasaken persucian atau aqra. Nah, kabar yang Rabi bin Salamatan dapat dengan Ibrahim kalau disebut hadasan Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau yang sangat hadasan Abi yang ada di dengan Abdullah bin Abi Bakar bin Muhammad dengan Muhammad wa Aisyah radhiyallahu anha radhiyallahu anhu ngan hasan Aisyah ana Habibah pinta cakse niku alladhi Habibah kana kana Habibah tahta Abdurrahman ada di bojone Abdurrahman bin Auf ana hasan temene Habibah iku ustahid dengan istihadah Habibah latan zuhur ora suci-suci sapa Habibah fadukira moko den critaken apa saknu hati kayu Habibah li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah ina hasata man istahadha galas iku laisa ora ono bil khair wala kena tepane istahadha iku raqdatun ketikotoran minar rahmi sing rahim fal tandur moko ningali Abu Habibah qadra qariha ing kira-kirane sucine Habibah alaya qari kan ana Habibah iku tahidu khair krana qari fal tatrungu apa sing ninggal sapa Habibah salat sumal tantur ninggal sapa Habibah maing waktu badal harga semono qadra qariha fal tatrungu sapa mar'ah atau Habibah ingin tak boleh sholatnya di kesab-saban harus sholat apa rehawan Muhammad bin Musanah oleh Muhammad hadasan Sufyan bin Zuri dengan orang-orang Aisyah Aisyah dia mau di sapa Allah Aisyah Aisyah ana Habib binti Cahsin kana Habibah tuh terus tahun dengan istihad sama sini 7 tahun pasal ngotan Habibah Nabi yang Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau dia sholat Nabi lain saudara nama istihad bil khadiran haid ina bahwa misalnya ketih kongir kun keringat amar perintah sholat Nabi Habibah antar turun yang ninggal sama Habibah salat yang sholat qadra aqra yang kira-kira waktu suci atau haid ya Habibah haid suci nih ya suci nih Habibah haid tadi halang kira-kira haid Habibah wa tasilati sama Habibah fatu sallallahu alaihi wasallam kan ana sama Habibah tadi ada sama Habibah nginda boleh salat nalika saben-saben salat habar kita sama Ibnu Muhammad kalau saat asan lain Nabi Habib dengan bukar Abdullah bin ngan mundir Mughirah orang Hanat Fatimah Fatah binti Abi Khubais ke atasnya Habib anak Fatimah itu atas Fatimah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kat mongko watul sama Fatimah watul Fatimah lah ilahi ma Rasul atama ing getih faqala menjabilah marang Fatimah Rasulullah sallam inama dalika sing ngono ketih kok ngerkon kering fanduri ningali sira ida atane teko ing sira apa qur'i dina suci sira falatu salim kaca salat sira wa ida marun lewat apa qur'i waktu suci sira fata tahiri moko suci sira sira ma ing waktu bainal Qur'an suci ila qur'i marang suci berikute ada iki hadis kudu dalung ala anal aqra iku haidun haid kalau yang Abu Abdurrahman Qatra yang hadasana Hisam orang-orangan ngurah Hisam bin Ngurah mendengar kalam ya Quran nyebutaken sapa Hisam di dalam hadis maing kalimat zakar kan jelasakan sama mudir akhbarnya saya bin Ibrahim kalau yang sangat para Abdullah bapak Abu Muawiyah
Qalu ngendika sapa Abu Muayyah Waqi' lan Ngabdah atasane Hisam bin Urwah lan Nabi bawae Hisam ana Aisyah sekolah Aisyah kaca teko Fatimah bin Abi Hubais teko ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Fatimah ini sing imratun wa istihadu dan kena istihadah fala duru mung ora suci coba ingsun fa ada ngono to mongko kena ninggal sapa ingsun asolati solat sekolah yang Kanjeng Nabi la ora ilan inama hiya mesti tawi istihadah iku ngrikon keringat alai ora istihadah iku bil haid ka haid fa ida qalat nalikane madhep apa al haid itu waktu biasanya haid fadang ini kok ninggal sira salat wa ida barna iku selewat apa biasa haid fa tasadu sira ngan ki atau ngumbah sira ngali sing surat damai keti wasil salat sira babu dzikril ihtisalil mustahadah dipam jelasaken adu se wong istihadah apa Muhammad bin Bashar qala Muhammad Hasan sobangan Abdurrahman bin Qasim Nabi Abi Abdurrahman ngana Aisyah radhiyallahu anha ana imratan wa mustahadah dan istihadah ngalangati Rasulullah SAW qila ditakon lah marang imro'ah serta meneh istihadah ngaru keringat ngaidun kang nentang ya atau kang ngalang-alangi fa umirat mote kemarahan doa akhire yen to ngakhiraken sapa marah atuh ing suci watu ngajilan gege sapa marah ngasar watak dasilul maksudnya Bang duhure aduse mengko ngerduhur kira-kira rodo akhir sehingga nanti beratus duhur wudu sholat duhur asar masuk asar ndang sholat wa ta silati somara lahu maka nggone duhur lan ngasar wahidatan ing atu siji watu akhir lan ngakhiraken sapa mar al maghrib watu ngajulan gege sapa mar al ngisa wa ta silati somara lahu maka nggone maghrib lan ngisa wa seleng kawatis wahidan ngasi wa ta silat atu sapa mar ali salati subuh seleng atus wahidan ngahiji bab ihtisalin utai bab jelasaken atus minan nifas nifas apa Muhammad bin Qudamah wal Muhammad hadasan Jarir dengan Yahya bin Sa'id dengan Jabar Muhammad bin Jabar dengan Jabir bin Abdillah wa fi hadis Asma di Asma binti Umais khina nufis lan kenani nifas bitil hulatan hulifa ana Rasulullah SAW kala Rasul li Abi Bakar maring Abu Bakar maring Abu Bakar mur perintah sira ing sapa Asma antah tasirin lan sapa Asma hilalan ikhram sapa Asma babul farqu bab menjelaskan perbedaan baina damil haid dan haid wal istirahat apa Muhammad bin Musa hadasan Ibnu Abi Ngadi an Muhammad wa huwa Muhammad bin Amr bin Alqamah bin Waqas Ibnu Syihab bin Umar bin Zubair ngana Fatimah bin Abi Hubais ana Fatimah ikut istihadu dan kenani istihadah sapa Fatimah faqala mongko ngendika lah marang Fatimah sapa Rasulullah sallam ina kana likana podamul haid ketih haid fa ina usat damu haid kudamun ketiaswadun kang ireng yu'rafu kang den kenal fam siki mongko nahan sira ngan salat wa ida kana likana apa al akharu ketih liya aswad selain asbab tawad wudu sira fa inna ma huwa misnati akhir iku ngerkun ketih keringet atau kotoran kala dia ndika sapa nasayah Ibrahim Muhammad bin Musa kala Muhammad wa hadatsana Ibnu Abi Ngadi hadis iku min kitab kita Ibnu Adi apa Muhammad bin Musa hadatsana Ibnu Abi Ngadi min hifdzi sing apa Ibnu Adi wala dia sapa Ibnu Abi Ngadi hadatsana Muhammad bin Arman Nabi Syai'ah wa Aisyah radhiyallahu anha sapa Allah anha sing Aisyah ana Fatimah bin Abi Hubais iku karena Fatimah iku istihadu kana istihadah wa qala ndika lah marang Fatimah so Rasulullah sallallahu inna damal haid ketika haid iku dam ketika suatu airang ora kok anten kenal faedah kana mengko nalikane apa dam iku faedah kan iku dalika mengkono aswad famsi kenahan sira ngani salat wa ida kana likane apa dam iku al kharus aliyane aswad fatawaddo ibu dua sira wa sholli salat sira wala Abu Abdurrahman qadran riwayatna adalah hadis wa ghairu wahid wala lam yadkuran nyebatan soal suci minum saking ruwat ama ing keterangan dakar nyebutan hu ing mas apa Ibnu Abi Ngadi nanti wallahu taala alam luwih ngerti insyaallah al khabar kita so Yahya bin Habib bin Arabi wala ndika sapa Yahya hadatsana Muhammad ibn Sa'id bin Aisyah bin Urwah Nabi Aisyah radhiyallahu anha wala ndika Aisyah ustuhita dengan istihad Fatimah bin Abi Hubais fa salam wa ta'ala Fatimah Nabi kanjeng
Nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat mu'alika sapa Fatimah ya Rasulullah ya Rasul sallallahu alaihi wasallam ini sing istihadu dengan istihadah fala adhuru mongko ora suci-suci sapa ingsun afa ada ngono to mongko kana ninggal sapa ingsun salat ing salat kala ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna dzalik inna ma dzalika sing ana istihadah iku ngrikun kerti keringat hukume kaya keringat ali kotoran ya walai setoran apa istihadah ke haid ke arah haid faida akbalat mongko nalika madhep apa haid itu wektune haid fadangi ninggal sira salat wa ida barat nalika wis lewat apa wektune haid faksilat sira asar dami ing bekasi getih wa tawati wudu sira fa ina madzalika mungkon dami ku ngirku keringat walai satana dami ku bil haid kilat ya takon lahu marang marang anjen Nabi fal ghuslu mau diatus sekolah Nabi nang dalika mengkono hadis iku la yusyaqaratin ma'i fi dalam dalik absah dan suci qala dia Abu Abdurrahman la alam orang anti ahad dan masjid takar nyebutna sapa ahad fi hadal hadis wa tawaddu ibu dosi wa ghairu Hamad bin Zaid salina Hamad bin Zaid wa qadrawatun kan ghairu hadis salina maksud Aisyah bisa malam itu nyebutan sapa ghairu wahid fi hadis ing lafat wa tawaddu ing lafat wa tawaddu apa khabar apa ning sapa teko wis hadis malik bisa mengano wa kan bi rahan Aisyah radhiyallahu anha Aisyah qalan ya Fatimah bin Abi Habis ya Rasulullah Rasul la adhuru rasul syarafa ada ngono kena ninggal sapa ingsun salat ing salat faqalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzalika ngono istihadah keringat walai setara napa istihadah ke berkhadir haid faida pernah likamada wal haid waktu haid faida ninggal sira salat wa idza dhahaba nalika lunga apa kadruha ukurane haid fakta silatu sira ngan hatom baso sira sira damai ketiwa salat sira Abaran Isa ibn Aslan dengan wali Hasan atas nama Khalid bin Haris oleh Haris sama itu Isa bin Wahana Nabi yang sama Isa kana bin Anna bin Abi Usa kalau bin Abi ya Rasulullah ini Allah tu rasul cinafatu kan ninggal sini salat kalau yang dikasih habis la ora ina mah yang bisa jam ngomir keringat orang dia soal itu memang perkara-perkara tu bahasa ngaling atasnya Nabi walalai satan orang apa istihadah bil haid faida akbal nalika madhep apa haid itu waktu haid Fatangi wani kali sira salat waidat parang mungkur apa waktune hawa tajadu sira ngatem basu sira ngai sira damai ketiwa sira salat sira babun nahyi tibab nglarang nyegah ngalihan iktisali junubi sangking adu wong kang junub fima ing dalem banyu ada imekang mandek atau anteng Apare hewan soal minta harus kali ben miskin kalau atau macakan oleh ngatasé haris wana isun asmong isun walah tula farhat sulaw ka duwene haris ya ngane bisa ini Ibnu Wahab ya ngane Abdul bin Haris ngan pok hal bukan ana betoli apa saib akbar apa saib hu ing bukan ana usatane apa saib sami apa saib hura ya kula hura kala ngendika Rasulullah sallallahu layak tasi ora ojo adus layak tasi ojo adus sapa atukum sare sirabe main banyu ada imika anteng bahwa ti hati junub kang junub babunahi tiba nglarangan boli sing nguyuh fi main banyu rokitika anteng wal idzalan adus minu saking mak mau banyu ora milih diuyuhi bar kowe engko adus aja apa rene Muhammad anggere akeh apa rene Muhammad bin Abdurrahman bin Abdullah bin Ajal Mukringan Sufyan bin Abi Sinat Nabi Sinat an Musa Nabi bin Usman Nabi Bangis Nabi Hurairah Rasulullah Rasul la ya bulan ojo nguyuh temen sapa hatum salah sira kabeh fil ma'in dalem banyu roke kan sumaya tasilatu sabahat minhu saing maroke apa mbak ya maroke babu dekre itu salib bab jelaskan atus awal yang bengi orang yang ngamar bin Hisam kalau ngamar atas sana makhlad bin Su'an supaya Nabi ngalapi ngalang ubat bin Su'ayangan Hudhaif bin Haris ana sa Hudhaif kalau salah karena Aisyah radhiyallahu anha ayu lail dene bengi karena ono ya tasilatu sapa Rasulullah sallam qalat ndika Aisyah rubama asal terkadang adu sapa Nabi awal bengi wa rubama asal terkadang adu sapa Nabi akhir bengi qalat ndika sapa Kul tutan sama alhamdulillahilladzi ja'ala fil amri sanatan. Alhamdulillah sekali puji likat Allah jangan lain sawaladi fil amri dan urusan sangatan yang kejembaran. Apa boleh itu salibah fil hadis awal bengi akhir bengi awal hewan itu Yahya bin Habib ngarabi kon ngarabi hadasan yang Hamad bin Juran wan ubada bin sayang Hudzaif bin Haris wan Hudzaif hal manjing ingsun ngalang Aisyah radhiyallahu anha itu soal ana sing Aisyah fasal don sun Aisyah kula ingsun akan ana Rasulullah iku yak dasilatu Rasul awal bengi amin akhir itu sing akhir bengi kala ngira sing Aisyah kullu zalika tis kabeh mengkon adus awal bengi utawa kadang akhir bengi
rubama dasar kadang atus ya tasal atus sama awalnya bengi rubama dasar kadang atus sama min akhir-akhir bengi qaul ton jauh sampai alhamdulillah sekali puji lihat bahwa kita jangan dari sholat fi amrina urusan sangat jembaran babu dzikril istitari ya dalam bab menjelaskan gawe tutup indal iktisal dari hadis kata Abu Muhammad Muhammad bin Musa ya. Kalau mujahid ke atasana Abdurrahman bin Mahdi kalau Abdurrahman atasana Yahya bin Walid kalau Yahya atasana Subah Muhil bin Khalifah kalau Muhil atasana Abu sama kalau sama kuno isun kahtemu ngeladeni isun Rasulullah atau melayani isun Rasulullah bahkan ono so Rasul idaro tangersan so nabi atas atus nabi kalau nabi wali ini mengokno sirane isun kofa ka ing gitoke sira fa wali mongko mengokkan isun Nabi kofa yang kedua ingsun wasta turunan nutup ingsun dengan Nabi bihi kelan kofa qala akhbarah wa sapa ya bin Ibrahim kana Abdurrahman ngane Malik bin Salim ngane Nabi marah maulang aqil bin Abi Thalib kana umuhani radhiyallahu anhu sallallahu alaihi wasallam umuhani ana umuhani ku dapat lunga subuhani ila Nabi marang Nabi sallallahu alaihi wasallam fatin dalam dinane merdekan Mekah fa wajadat mengko nemu sapa umuhani Kanjeng Nabi tasulati sapa Nabi wa Fatimah iku tas turun tubuh sapa Fatimah Kanjeng Nabi bisa bin kan kain fa salamat sanga salam sapa umuhani fa qala ngendika sapa Nabi man sapa hadza iki wong kang teko kultu ucap sapa ingsun umuhani saya Nabi umuhani falama farwara ingramu Nabi min wasli atusin Nabi komajun Nabi waswasa Nabi samanya rakatin bolong rokang fi saubin dan ngagobakan multahbin kemulan bihi kelan saub apa budikril qadri mutiba menjelaskan ukuran alatnya qadri yaktafikan nyukupi bihi atau cukup bihi kelan qadr sapa rajul lanang minal ma'i sing banyu lil ghusli kanggo adus wong lanang ukuran inspirasi kira-kira gratis cukup orang sampai sekolah ya orang biar kayaknya nawu kedung ya orang ini Muhammad bin Ngobet kalau Muhammad atasana Yahya bin Sangad ya Nabi bin Abi Zaid bisa dengan Musa al-Juhani kalau ngendika sapa Musa utiatan kasih mujahid fi qatin wadah hazar tu ya sama kang ngira-ngiraken sapa isine kodah sama niata artol ing 8 pira-pira ritel kami faqala ndika sapa faqala mongko ndika sapa mujahid hadasan ceritane sapa Aisyah radhiyallahu anha sing Aisyah ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan yang taslati sapa nabi misli hadas pada nikilah 8 ritel ngeritel sarapan liter ya berarti 8 liter pira ora 10 kilo ora sember ya ora cukup gitu biasanya hadis saya pakai buang israf ya. Apa yang Muhammad bin Abdullah al-Qala Muhammad hasan Khalid hasan subhan Nabi bakal bin Hafiz sampai ke sini apa salam tahu manjang ala Aisyah radhiyallahu anha insyaallah ana Aisyah wa akhuha utawi sedulur wadone sedulur paring Aisyah miratu kasusan fasalam katangkon sapa ahu ing Aisyah min Nabi sallallahu alaihi wasallam fatangat monggo ngundang sapa Aisyah bi ing lawadah ina maun banyu kodro soing kira fata satar nutupi sapa Aisyah terang ketuban falita salatu sapa Aisyah Pawrat ngesoan song Aisyah ala Rasulullah Aisyah salah sing telu apa ini kota-kota bisa itu kalau suka atas selesai nabi sallallahu alaihi wasallam Aisyah kalau Aisyah karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ya tasyati sapa Rasul fil qata inna wa tawi ma iku farakun sak farak kontone sing kahta silati sunane sing bahwa tanya nabi kufiana ini wadah wahidin kang siji akhbar ya bani sesuai nasr calling sesuai akhbar an banyak dengan Abdullah kalau hadatsana subhan Ubaidillah bin Jabir wala Ubaidillah sampai sana bin Malik kaya kula sekarang Rasulullah sallallahu ya tawadhu di Rasul di makuk kelan sak makuk sak mud ya tawadhu ya tawadhu Nabi bi makuk kan sak mud wa ya tasatu Nabi bi khamsati makuk kan 5 mud kemarin sudah ya atas parangnya kota-kota bisa kalau sudah atas Abu Ahmad wasana bisa bicara tamaroina poro padu debat coba kita fi khazimah atus nginta Jabir bin Abdullah Jabir kalau Jabir ya tapi nyukup bin khazimah atus minal jinabah jinna wasangun sak sok men tak sing banyu urung adem
Urung adus wis adem kok. Fakola. Kok wakalku lan jawab ketema yakfi orang nyukupi apa son sasok wala soalnya rasa sok lan jabir kot karena temen ono yakfi nyukupi sama sok mane wong karo men lebih bagus mengun sirape waksara luwih akeh apane sakron rambute anteng. Bismillahirrahmanirrahim. Babu zikri dalalati ya. Tiba menjelasaken tanda-tanda ngalana ngatos kelakuan kula waktu ana wektu ya ora ana batas maujud didalika ing dalem mengkono-mengkono wasel apa ring sing sowe-sowe bin asr kalen sowe atas seneng Abdullah bin Amma Abdullah kan mamarang juling jure hak tulisan apa ring sing isa bin Ibrahim kalen dia sapa isha atas seneng Abdullah kalen dia sapa ring mamar bin jure dengan jure kan ngurang-ngurang sing Aisyah radhiyallahu anha sallallahu alaihi Aisyah paling Aisyah kuntone sini kata sirati sapa ingsun ane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini bahwa tawi ina iku kadru furukin kira-kira sak farok babu dikri itu sali rasul tiba menjelasaken aduse wong lanang wal marti wong wadon menisa sing bojo lak bojone rajul min inain sing wadah wae nang hiji. Nah, apa kremen sesuai enak serakolan sesuai apa nih Abdullah bin Isam bin Garwah hatta apa nih kota maling nih bin Garwah Nabi Isam Aisyah radhiyallahu anha sallallahu Aisyah karena Rasulullah Rasul ya karena Rasul ya tasilatu Rasul ara usul min ini wadah wahid ngaji ta tarifu nyiduk sapa kita menusang ki ina jamingan hale bareng aparnya Muhammad bin Abdullah qala ndika sapa Muhammad hadasna khalaqat qala hadasna subha hadasna ya Abdurrahman bin Qasim qala Abdurrahman sami Qasim yo hadis yo Qasim Aisyah qala Aisyah kuntono sama isun ka tasilatu isun ana isun Rasulullah alaihi terus Rasulullah min ina wadah wahidan hiji minal jinabati saing adus junub apa raya paling kita bagian saya atas nama ngubah bin Khalid Rasulullah Ibrahim beriman aswad atas Aisyah radhiyallahu anha insyaallah Aisyah qalat Aisyah laqad ra'aitu teman ningali ingsun unazingu rebutan ingsun Rasulullah anina ing wadah tasilatu ingsun ana ingsun wa Rasul minhu sange ina hadis barang apa kaya rebutan balapan jalan ya apa raya paling ingsun ana bin Ali qala ngabar atasane Yahya qala ya atasane sapa nang atasane zaman Rasul Ibrahim aswad Aisyah radhiyallahu anha Aisyah qala isun Aisyah kuntone isun atas lati isun Rasulullah sallallahu alaihi wadah wahid nang hiji apare habar isun Yahya wan usahaan subhan sunan nomor mana Jabir bin Zaid ngana bagus nabas kala nabas habar ningsun sapa halati budhe sing memunah tata memunah wa Rasulullah sallam wah memunah wa Rasulullah memunah adus bareng Rasul ya arah memunah budhe Rasul meninain sing wadah wahidin kang siji kenapa? Apa kita sesuai bin Asal sesuai atas senang Abdullah bin Abdullah saya bin Yazid kalau saya sambil dengan Abdurrahman bin Hurmus orang juga kalau siapa Abdurrahman atas ini sama Naim Maula Salam radhiyallahu anhu sallallahu alaihi wasallam anna Salam sulatan Salam atas tasilun atau adus silatu adus watun mangaro juli sarta ni bojo lanange kala ning sombong salamah nang yo ida kana nalika ene ana sapa maneh kae satan wong pinter roa itu ning sini Rasulullah nak tasilatu sapa kita min mirkanin sang bokor wahid ngaji nufidu ngluberaken sapa kita nyiramaken ngalae dina ing ate tangan kita hatta nunki sing bersihan sapa kita ing adina sumanufi itu mung ngluberaken sing ngalae ing atas adina maing banyu kala araja lata guru ya farjan wala ya tak sih lata guru nyebutaken sira farjan ing kejembaran wala tabala tubal ya wala tubali wa tubali hilan ora neles-nelesi ing farjannya
Ya. Apa? Babu iya. Babu fina itu bab jelasaken larangan hadis bi fadli janubi kelawan banyu turahane wong kang junub akhbar kota kalau kota atas nabu amra wana sang Dawud bin Audi angan Humaid bin Abdurrahman kalau itu lakat isun terus mana sahib Rasul kati sahib sahabat Rasulullah kama sahib kaya tadi ngancani atau di sahabat sapa rajul sapa salah sama supaya oleh dadi sahabat ing Kanjeng Nabi sapa Abu Hurairah radhiyallahu bangsane 4 tahun qala ngendika sapa rajul ndang lar Rasulullah sallallahu ayam tasito yento jungkatan sapa hadun kita kala yamin sabentina ya bula tawa nguyu sapa ahad fi muhtasalihi dalam panggonan adus ahad ya tasalatu adus sapa rajul lanang bi fadlil marad kelan banyu turahane wong wadon wal martu adus wong wadon bi fadlil rajul kelan banyu turahane wong lanang wal ya tarifa becik nyiduk karone jami hale bareng lanang wadon bojone mesti ya babu rukhsati bab rukhsati dalika dalam mengono iktisal bi fadlil junub Abar ini Muhammad bin Basra Muhammad Hasan subhanallah Hasim abar ini sesuai dengan surah anak herakan barang kata Abdullah Hasim sini ngana saya sengan Hasim ngasa dengan muat dengan Aisyah radhiyallahu anha kalau ini Aisyah kondone sing ada suatu Rasulullah SAW menina sing wadah wahidan dengan siji juga tiru hale agak-agak ndisi sapa nabi ingsun mau badur ndisi ingsun kanjeng Nabi hatta yakulang nabi dangi ya ngengeh sira ngengeh ninggal sira ingsun ojo entekno yang dibagiani cara bahasa kita dangi ngengeh sira ing banyu li kanggo ingsun saya turaita ana entekno cara bahasane wa aku ingsun ana ingsun dak ninggal dak ngengeh sira li ingsun ya kalau sesuai yubadiru ya cocoknya yubadiru hale ati-ati nabi ndisi sapa nabi ingsun ampun wa yubadiru lan ndisi sapa batin di sisa ingsun ing Nabi bakul ingsun udak ning ngasih sira ling ingsun ampun li kanggo ingsun eta ning ngasih sira ling ingsun bebute itu salib penjelasan atus kos ngaten dalem mangkok ala kos yo ngajinu kang den gawe adonan roti ing dalem kos apa Muhammad bin Basra oleh Muhammad atas Abdullah atas Ibrahim bin Nafi ngani Nabi Najim Nabi jangan Nabi hani roti mongko itu sallallahu alaihi wasallam hani ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah maimunah sayang watalah iki kos ngaten dalem mangkok kos asarul ngaji ini kang ono bekase adonan roti babu dikritar kelmati tiba menjelasakan ninggal wadon ya nakdo dofri ing dari gelungan rambut nakdo dofri ing dari gelungan rambut ndase marah ngindak disalin kati semar minal jinabi junub awar haban itu sallallahu alaihi wasallam ya Sa'id bin Abi Sa'id Abdullah bin Rafi kan sallallahu alaihi wasallam ya Sa'id wasallam azwaj Nabi karena Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kalau dia sapa Musalamah ya Rasul qul langsung takon sama ya Rasul ini seni muratun wadon syudu kang naleni ingsun dofrorosi gelungan rambut ingsun afaan kudu ana ta moko ngudari ingsun ing dofrorosi ngindah kos lihan nalikang basuh apa kuwi dofrorosi milih sinawi junub kala ngendi nabi inama yakfi amis nyukupi ki ing sira apa anta hisi yen to nyaduki sira nyiduk sira ala rasi ngatasé nyiram sira salah sahasat haisaten ing telu pira-pira cidukan salah haisan ing telu cidukan min ma'i sing banyu sumatu fiti moko ngluberna sira ya ing salah sangala jasadika ngatasé jasate sira babu dikir ambil tiba menjelasaken perintah bidalika kelan mengkono nak didofri lil haid dengan wahid ngindai disalatus lil ikhrami kanggo ikhram Abraham ini jenis sebenarnya Abdul Alam dalam kolam istilah atas nama Asy'ab Malik ani Ibnu Syihab sebenarnya ora atas nyeritaan sapa Ibnu Syihab lan ya Hisam ing
malih kan waris warang sing Aisyah radhiyallahu anha Aisyah kalih Aisyah kharajna mutu sapa kita bang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haji haibatan tahun haji wada fa ahlal tu ihram sibu ngurang murafaqat itu semangat ing Mekah atau kan semangat ing Mekah warna sing haidun haid falam atuh ora ta ing beten wala baina sowalan ora ta antara sohol marwa mafasa kaktu wang wadul ingsun mengadukan dalika mengkono-mengkono lam atuf ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an kuti ngudari sira rok saking gelungan rambut sira am tasiti lan jungkatan sira wa ahli lan ihram sira haji wadang ninggal sira umrah ta ing umrah fa ngalat nglari Fatimah fala maqadina lamun sok al haji wa arsalang ngutus nabi to ngirim ingsun mangatur nabi Bakar minata ilatan ini marang tangim fa atamartu ngumroh sapa ingsun fatamartu ngumroh sapa ingsun mengko ngumroh sapa ingsun bakal iki makan umroh dadi gantine umroh sira kala Abu Abdurrahman hadis hari hadis maling ngali sampe ngurwa alam ya orang riwayatan sapa orang riwayatan hadis sapa hadis suci ila ashab kejaba ashab babu dikri hasil junub di bab jelasan hadis wong junub ya salah babu dikri junub di bab menjelasaken ngumbasu wong kang junub ya tangan lorone wong kang junub qabla ayat khulai saya durung ento nglebuaken sapa junub huma ing yadaihi nglebuaken al ina ing wadah ya tangane kenapa digumbahan dhisik arep go ciduk akhbar habana kita sama Ahmad bin Sulaiman qala Ahmad sallallahu alaihi wasallam bin Zaid qala ada sana ngato ya ada sana apa bin Sulaiman ada sana Zaidah kata senang atau ni saya berkolej saya enggak atau kata senang Abu Salam Abdurrahman kolam kata senang Aisyah radhiyallahu anha ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida iktasati sore menjina junub dengan jalan dengan diselang Nabi apa ina wada fa ya subha moko ngesokaken sapa Nabi nopo pulpen nulis ya kongge Bukunya siapa? Tinggal ora? Hah? Sudah ketemu belum Said? Sudah? Ya. Pengsoso Nabi ngalayati ngata Nabi qabla ayat kula yang itu kalian ngelebuan sapa Nabi huma ing yadahi alaina ing wadah hatta ida qasa ing basuh Nabi yati tan Nabi atau orang ya ketika sudah dibasuh atau ngelebuan sapa Nabi yati tan Nabi alyumna tangan fil ina ing dalam wadah summa nuling ngesoaken sapa Nabi fil yumna kelan tangan bahwa salam basuh Nabi farja warsi Nabi fil yusra kelan tangan ki wa hatta ida farone karamu Nabi sapa ngesoaken sapa Nabi fil yumna kelan tangan ngalal yusra ngatan tangan ki wa salam basuh Nabi huma ing yumna wal yusra Famad sumata madun kumur sapa Nabi wastan sing sebanyu irung sapa anjing Nabi salah milih sumaya sebung sapa Nabi maros isir Nabi mi ayam mil kafein sakebake apa epek lorone Nabi ya salah sama itu ambal sumayu fitung lu berasa Nabi ngali jasate Nabi kabar babu zikri ada di wasliyatin itu bab jelasaken jumlahe basuh tangan loro qabla itu khaliman dalam sadurunge nglebokaken yadahi alina ing wadah apa naik kita Nabi sallallahu alaihi wasallam kata sana Yazid kalau nganti kasih Yazid ya Yazid kalau Yazid kata sana sopan atau menjahit dengan Nabi salam kalau bisalam aku salat insun saal tu tahun insun Aisyah radhiyallahu anha Aisyah kan Rasulullah sing adu si Rasulullah SAW minal jinabi junub faqalat ni Aisyah kan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi yufrihu ngesokaken sapa Rasul ngalayadahi ngetang lor Nabi sallallahu ping 3 sumaya silung basuh Nabi farja Nabi sumaya silung basuh Nabi ati tang lor Nabi sumaya madmidu moy kumur sapa Nabi wayas tan sing sebanyu sawa irung sapa Nabi sumaya furugon
nuling ngesoaken atau nyiramaken saha nabi ngala rasi sira nabi salamin telu suma yufidu nuling luberaken atau nyiram saha nabi ngala sairi jasading sakabeh jasate nabi babu izalati junubi dibab jelasaken ngilangi newa kang junub al ada ing kotoran atau reget-reget ngani jasati junub ba'da ghusliyati sause mbasuh tangan loro telapak tangan loro ya tangan angkene telapak tangan ya sukan ugel-ugel tok apa ini semua Mahmud Abin kalau anbane nasnadun kalau ini nadun anbane subhanahu wa ta'ala ban ngatong-ngatong misal kalau ngato hasami apa salam ya qulana wa salam kalau ta'ala salam Aisyah radhiyallahu anha fa salam katan soba salam hai Aisyah serangan Rasulullah sing adu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam junub faqalat nika so Aisyah kana ana sapa nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yuta den tekani sunabi ing wadah fa ya subha ngosoan nabi ngale ditani Nabi sallallahu alaihi wasallam fa ya silu moko basu sawa nabi huma ing yadaihi sumayusibuni ngesoaken atau nyontok sawa nabi biyamin iklan tangan tengene nabi ngala simbalik kawe nabi fa ya silu basu nabi ma ing kotoran atau reget ngala fahidahi kang one pupu loro nabi sumaya silum baso nabi ati tanlo nabi wa ayatamad madulan kumur-kumur sapa anjing nabi wa yastan sing sebanyu ring nabi wa subulan nyiramaken atau ngesoaken sa nabi ngala rasi sira nabi wasasan bindulu sumayu fidun ling luberaken sa nabi ngala sairi jasadi ngaris kabeh jasate anjing nabi babu i'adatul junubi utawi bab balenine atau mengulangi wong kang junub ngulang ghuslayate ing basu tangan lorone junub badal izalatil ada sause ngilangi regedan kotoran-kotoran regedan jasadi dari junub apa nang Aisyah bin Ibrahim kalau usaha atas senang orang atau bin Sa'id Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi Abdurrahman dan kalau Abdurrahman wa sofat nyifati song Aisyah usul Nabi cara atu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam milajeng jenah faqala Aisyah kana ana sawa Nabi ku asilum basu Nabi yati tanlo Nabi sallallahu alaihi wasallam sumaya fi tunuling ngluberaken atau nyiraman Nabi biyati kelantan Nabi alima tangan tangan disiram tangan tangan itu siramno alai suratan ke fa asilum basu Nabi farjo wajah Nabi wa ma lan anggota asobanganani apa mahing wamalan misal wamalan basu kotoran asobanganani apa mahing Nabi kolang dia semua rumah wala alam orang ngerti hukum Nabi ila kolang jangan dia Nabi yufidu ngluberaken atau nyiram sa Nabi biati tangan Nabi al-yumna kang kiwa kang tengen yang ala yusra ing atas kang kiwa asalkan marga yang antara semua tamad madul kumur-kumur sapa anjing Nabi salam belu wayas tayungi sebanyu ireng sapa Nabi salam belu wayak sira Nabi mbasu Nabi wajah Nabi salam belu sumayu fidu nuling ngluberaken atau nyiramaken sapa Nabi ngala rasi sira Nabi salam belu sumayu sibu sa Nabi ngalaihi ing ase awak dhewe Nabi alma'ing banyu babu dikri wudu junub iki jelasaken wudune wong kang junub wudu qoblal ghusl dalam sadurunge adus jinabah para moko tebatan alim-alim yang Aisyah bisa mendengar bahkan Nabi sama Aisyah radhiyallahu anha Aisyah dengan Nabi sallallahu alaihi kita atas hadis Nabi minal junub batang ngawiti Nabi fa sallam basu sunah pun ya titan lalu sama tawadu Nabi kama ya tawadu kaya wudu sama Nabi li salat kanggo salat sumaya dilung lepon sama Nabi ya asopi ngawiti Nabi al-ma'ing banyu fa yuhallilu moko nyelani sapa Nabi pihak lan asobe usul syarihi ing ya pokole atau asale rambut-rambutnya Nabi summa yusibun nyiramakan sa Nabi ngala Rasul Nabi sallallahu alaihi wasallam ya salah huruf telung cidukan tangan summa yufitum luberan Nabi al-ma'ing banyu ala jasad Nabi kule saya jasad babu tahlilil junubi bab nyela-nyelani wong kang junub rasa sira Nabi asirai junub apare nomor ben ngali kala ngamrampan sing Yahya kala yang sampe sing isa orang wah oleh hadasan sing abi kala abi hadasan ini Aisyah radhiyallahu anha Aisyah anu sir Nabi sang cara atus kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi junub ana usah kanjeng Nabi kana Nabi ku ya sira atus sapa ya silum basu Nabi ya titalo Nabi wa tawadhu Nabi wa yukhalilu nyela-nyelani sapa Nabi rasa sira Nabi hatta ya sira sehingga ya silat sehingga tumeka poma ila sa'ari marambutan sa'ari marambutan Nabi sumayu free nuling ngesoaken atau nyiraman Nabi ngala saya sekali jasad Nabi para habarin nang kisah Muhammad bin Abdurrahman ya sekolah sama Muhammad radhiyallahu anhu dengan Aisyah bin Abdurrahman Nabi sama Aisyah radhiyallahu anha Aisyah anan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syaribu neles-nelesi atau nyirami ya karena sapa Nabi Rasul sira Nabi sumayan sumaya si ya
nuli nyaduk iso Nabi ngalihi ngatas nyiram roksihi salasan kelan ping telu-telung cadukan tangan. Babu zikrima tiba menjelasaken perkara yakfi kang nyukupi al junub ing junub min ifadatil mai sing ngluberaken banyu ngala rosi ing atas sirahe junub. Akhbar kalau kita hadasana Abu Akhwas wasana Abi Sami sangan sudah bin surat ngan juga ben ngoten kala jibar tamara para debat sapa nung sapa masalah atus nginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ngi sapa kaum kaum ini siru atus kata iki wa kata iki faqala ngi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ama elingo ana ingsun faufi tungluberaken atau nyiramaken ingsun ngala rosi sira ingsun. Salasa akufin ing telung cadukan tangan. Telung cadukan epek-epek kafan. Babu dzikri ngamal itu bab jelasaken ngamal ya. Fil ghusl indatus minal haidis saking haid. Apa yang harus dilakukan ketika hatus haid. Akhbar kita sallallahu bin Muhammad bin Abdurrahman qala Abdurrahman. Abdullah bin Abdurrahman. Qala ngendika sapa Muhammad bin Abdurrahman atas Subhan Sufyan. Hadana Subhan Sufyan bin Mas'ud wa hadis man ibnu Sufyan anu umihi ya sing ibune Mansur Sofiyah berarti arangan Aisyah Sofiyah sang Aisyah radhiyallahu anha Aisyah ana imra'atan wa saat imra'ah Nabi anjen Nabi sallallahu alaihi wasallam sing cara aduse mar'ah minal haid sing haid minal haid Fahabarwa habar soalnya Nabi ing mar'ah kaifa qabata silu adus mar'ah sumakola Nabi khudi njuku osira firsatan ing kapas minal miski saing den saleh misik Said amun kesran fatato iri monggo sesuci sira biha kelawan firsat qalat Umar wa kaifa kepiye atato harus sesuci ingsun biha kelawan firsat nggon delok maksud delok kira-kira Aisyah ono bekas abang-abang habis ora ngono fastataro monggo tutupan sawan Nabi kadhe Aisyah kolang dika sapa Kanjeng Nabi subhanallah tatohiri nujani sira biha kelawan firsah. Qala Aisyah radhiyallahu anha fajadabtu narik ingsun almarat ing wonten bakul ingsun tatabingi niti-niti sira biha kelan firsah asara dami bekase getih. Ora tindi kira-kira tempeli kapas putih kae sih abang dah ngerai si pati si metu urung bersih belum mampet rehat. Bab putar wudu tiba meninggal wudu min ba'dil wasli saing 100. Bar hadis besar ora wudu meneh piye cara penae. Akbar hadis besar ora usah wudu meneh bagaimana? Sekarang akhbar nilai sahih bin Utsman bin Hakim kalau Ahmad atas Nabi Abi Al-Bani Hasan Abu Hasan bin Shalih bin Shalih Abi Syaktah Tarisan Hasan bin Amr bin Ali kalau Amr Hasan Abdurrahman atas Nabi sangan aswad Aisyah radhiyallahu anha qalat Aisyah kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku la yatawaddu ora wudu sapa Rasul ba'dal ghusli dalam sawise hadis besar selama berniat ora ngelakoni hal yang membatalkan wudu tapi babu wasl rajulaini ya. Rijlaini ya. Babu wasl rijlaini bab jelasaken basuk sikiloro fi gharil makani dalam saliyane panggonan lagi makan yang dasuratu sapa wong fihi dalam makan. Apa soal Ali bin Khadir kalau ada kabar sang Isa yang sama-sama dengan Salim dengan kurang-kurang dengan Ibnu Asyam kalau bisa kata ini seno kholati budhe ingsun mamunah kalau mamunah. Ada itu nekakan sapa ya atau nyedaki ya. Atau ya nyediakan nyedakaken sapa ingsun ana nyedakaken sapa ingsun Rasulullah kanggo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing banyu kanggo aduse Rasul menajene apa fa sallallahu basus nabi kafainihi ya para nabi maratan ambalan sallallahu bin sumat kalau ngelpon nabi biyaminihi kelan tangan tengene kanjeng nabi filin andel wata pawro ngosoane nabi biha kelawan yaminihi Malah farji Nabi Sumawa salam basu sahabat Nabi farji bismillah dengan tangan tengene kiwene Nabi sumadoroban ule ndajakan sahabat Nabi bismillah atau ya ngosokaken murid ya ngantemaken badhe ngosokaken sahabat Nabi bismillah kelan tangan kiwene Nabi al ardu ing bumi fadala kang ngosong-ngosong Nabi ha ing simalihi dal kang ngosong-ngosong saiden kambang sumata wudu Nabi wudu kelan kaya wudu Nabi sallallahu alaihi wasallam
Suma afrogo nuli ngesoaken atau nuangaken sawa Nabi ngalarosi sira Nabi salam pintulu salah sahai satu tulung cadukan tangan mil akafi ing sakebake etek-eteke Nabi satu etek-etek ya. Suma salam basuna bae saya jasa kabeh jasa Nabi suma tanah nuli nyingkir atau geser sapa Nabi ngan makomisi pangon Nabi fokus salam basuna Nabi dijelek sedulur Nabi kolan dia sapa sapa Maimunah suma apa itu rekan Nabi dimindiling kelawan anduk faroda mongko bali akan sapa Nabi atau nolak sapa Nabi huing mindil haba butarkil mindili tapi panjelasaken ninggal andukan badal khusus asal usahatus mindil sapu tangan ya anduk lah pena badal usahatus apa Muhammad semua ben Yahya anak bin Ayub bin Ibrahim kalangan tiga sawa Muhammad saja sana Abdullah bin Abi sama salam ben kurang Nabi bin Abbas anak Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi fauti maka tangan Nabi mindil anduk falam yama sama koran demek sapa Nabi yang mindil wajah Nabi aku Nabi bil isyarat sapa Nabi bil iklan banyu hakada koyong ene ngusapi banyu saking awake itulah kadang saya kan dianduki karo tangan itu lah banyune kan cepet asat walaupun daerah lumayan panas. Babu wudu'il junub itu menjelaskan wudu'ine wong junub idarat apa soal junub ayat kula yen to mangan soal junub apa sama apa ning kita sama Khawair bin Mas'ud tangan suwi bin Habib bin Subah wa hada sanang amru bin Ali qala amru hada sanang ya Abdurrahman subhanahu hakim dengan Ibrahim bin Aswad ana Aisyah radhiyallahu anha sallallahu alaihi Aisyah qalat Aisyah kana sama Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ndika sapa wa qala ndika ngamru wa kana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngarepan Nabi ayat kula yen to dahar sapa Nabi yen to dahar sapa Nabi ya nama sari Nabi wa buat Nabi ku junub tawadam ka wudu ndisi sapa Nabi zatanan dari sapa ngamru berarti sing ngamar wudu kan kaya wudune Kanjeng Nabi li salat bab iki sore junub bab ngalap ngringkese wong kang junub ngringkes junub kan kos liyadaihi saking basuh tang lorone junub ida aroda nalika ngarepan salat junub ayat kulen teman sapa junub dalam kondisi junub arep madang mau wudu ora wudu mung cuci tangan tok bener apa cuci tangan tok dhisik gek madang bar madang apa adus apa piye kalau tadi kan wong kang junub kalau mau makan wudu sik ngono Bang utawa wong dalam kondisi junub arep turu kan wudu sik yang ngisor lebih ringan meneh ya junub arep madang wis cuci tangan dhisik hadis abarnya Muhammad bin Muhammad qala di bawah atas Abdullah bin Umar atas anjur sunnah dengan sore Nabi sallallahu alaihi wasallam mengenai Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arep Nabi ayat namanya to sari Nabi wa Nabi junub tawadu awudu Nabi wa ida arep ngarepan Nabi ayat kulan dahar sawa Nabi wa salam basuh sawa Nabi ya dahi tangan loro Nabi babul iktisari junub bab ngalap ngringkese ngalap cukup ya ngringkes sawa kang junub ngringkes ngalal kausliyat dengan basuh tangan loro ida atau ngarepan sapa junub ayakul mansura ya srapa teng inum sora junub awre suwe-suwe minasal kala sesuai ampanya Abdullah bin Yunus dengan jure dengan Aisyah ana Aisyah radhiyallahu anha Allah ana Aisyah qalat Aisyah kan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi ida aroda nalika ngarepan sapa Kanjeng Rasul ayat nama yen to sari Rasul junub tawadu Nabi ayakul dan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kala ngendika sama Aisyah sallallahu sosok Kanjeng Nabi ya tano Nabi sumaya kulundar Nabi ya serabu nginum sapa Kanjeng Nabi bab wudu il junub iki bab jelasan wudune wong kang junub ida arodan nali ngarepan salat junub ayana mayen turu sapa junub apa juga aku tahu kata saya sekolah saya kata sana ya saya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan bin Abdurrahman Aisyah radhiyallahu anha qalat Aisyah inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita arodan ngarepan sa Rasul ayana mayen sare sa Rasul bahwa Rasul iku junub fatwa wudu Nabi sallallahu alaihi wasallam qabla ayana mayen dalam sadurunge yen to sare sapa Nabi apa Abdullah bin Sa'id qala Abdullah atasan Yahya bin Abdullah bin Ubaidillah qala dikoso pong betilah apa ini ing sebenarnya dengan Abdullah bin Umar anak Umar kala Umar ya Rasulullah Rasul ayanamu ana to kena turu sapa hadun salah jeneng kita bahwa ti ahadiku junub dengan junub kala Nabi ya ida tawadu nalika wudu dhisik sapa ahad bab wudu junub tiba jelasane wudune wong kang junub wa ghusli dzakari lan basu dzakare wong kang junub kapan ida aroda nalika ngarepan sapa junub ayana mayen turu sapa junub apa kota-kota bahan maling-maling ngamtil bener dengan Nabi ini Umar bin Khattab bin Umar zakaron jelasan sama Umar
li Rasulullah sallam ana satamene ngumar kutus ibu ngenani ngumar wal sinabi wektu bengi faqala ngendika Rasulullah sallam ya tawadhu wudu sira wal waksil basu sira takar sira sumanam turu sira babu bafil junub italam ya tawadhu nalika ora wudu di sisa kang junub apa rawan sampai Ibrahim kalau Ibrahim atas sana sampai Abdul Malik kalau sama an banyak tanah yang kita subah tahalu sanat wah barang nyeritain menasai coba Abdullah bin Said kalau ngubedullah ya hadasana Yahya bin Yahya an subah walatullah wala hadis ilahu kawane subah ngan ngali bin Mudrik turu ngan Ali bin Mudrik ngan Ibnu Suraib bin Abdullah bin Ujayy ngan Ali bin Asy Ali radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam la tadkhulu ramanji malaikat baitan ing umah fi dalem pet surat ana gambare walakal bulan ora mancing umah kang ana asune wala junuban umah kang ana kang junube babu tiba fil junub idarat nalika ngarepaken sapa kang junub ayang utayen tanduk sapa junubnya ngarep tanduk piye arep nambah maksudnya wong junub jika kepengin arep nambah arep junub meneh ngono lho para iki sunan kharis kalau sunan atasana sunan abni mutawakkil ngene bisa kalau Nabi sallallahu alaihi nabi darot dan ngarepan suahadun sallallahu alaihi ayang utayen to tanduk jima tawadhu wudu sira ben tambah semangat bab ini saya bab utawi bab ya njima bojo wadon qabla ikhdasil ghusli dalam sadurunge nganyar-nganyari adus bar junub urung adus njima meneh tanduk sih mosok tanduk kaya nang restoran ta ruang makan ya tanduk piringe ganti ngono ya ora satu kumbah sik ngono ya misal ya paling ora wudu sik ya tetisune apa saya bin Ibrahim wa ya Ibrahim lafzul fatir kaska kolang sapa kolang dika sapa Ishak lan Yakub hadasan Ismail bin Ibrahim an Muhammad bin Tawal kan Ismail kan sekolah anak Rasulullah SAW tofa giliri sapa Rasul ngalani saya bojo-bojone Nabi dilalaten dalam waktu bengi siji bi ghuslin kan adus wahidin yang siji Said amun keseram dah pada ini kan Muhammad bin ngupet kalau dia Muhammad atasannya Abdullah bin Mubarak kalau Abdullah Muhammad kan kota-kota Anas Rasulullah SAW kan Rasul ya tufu gilir Rasul ini saya ingat dikaruan Nabi Fiqhustin dalam hadis wahidin dengan hiji babu hijabul junubi ya hujb ya bab hajbul junub itu bab kecegahe wong kang junub min qiraat Quran sing maca Quran akhbarnya kita Ali bin Hujr atas qala Ali atas ambarnya Ismail Ibrahim subhanahu wa ta'ala ora yang Abdullah salamat qala Abdullah atayatun kan ingsun Ali ning Ali ana ingsun wa rajulun lan roba qala ndika sapa Ali kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahruju mutus rajulun qala sing wese fa yaqul maca Quran wa yaqulu mangan sawa nabi mangana sak kita Allah menjadi walan yakun lan ora ana iku yahjibu ngalang-alangi ing Kanjeng Nabi nganil Quran apa susu karo laisal jinabati kang sak liyane laisa kang ora ana selama ora ana sapa Kanjeng Nabi iku al jinatu kang junub apa kita sama Muhammad bin Ahmad biasa wana soal dalani roqi kalau sapa Abu Yusuf hadatsana Isa bin Yusuf qala Isa hadatsana sama-sama ngan Amr bin Murrah ngan Abdullah bin Salawat ngan Ali qala kana sallallahu ya Rasul kurang-kurang ala kulihan halaisa ora ana sapa Kanjeng Nabi kul janabatu kang junub selama dia tidak dalam kondisi junub babu memasatil junubi utawi bab demek ane wong lanang atau jabatan tangan yang ono salah demek wong kang junub atau sentuhane wong kang junub pemujali satu lan jagongan bareng lan wong kang junub apa orang nikah saya bin Ibrahim kalau di askat banyak aja jangan saya bin lebih bertaburan udah kalau karena Rasul gitu lagi nanti ketemu Rasul Rasulullah min ashabi Nabi masahahu ya
ngusapi sapa nabi ing rajul wa jangan doa nabi ing rajul aqala rajul fara'a ya maqala salah doa kala rajul qala ngendika sapa Hudzaifah fara'a itu mau ningali nabi ya uman siya pukurat waktu sofa hadis itu mongko fahid tu ya mongko mengo sapa ingsun ngalu saking nabi ben ra kepethuk nabi suma ata itu ngani ingsun kanjeng nabi kena artafangan istafangan kita di dhuwur apa naru awan kala ngendika sapa nabi ini satu ingsun karo itu ingsun kang sira fahid ta mongko mengo sira ngani ingsun nyomok guru sampean kok sampean mengo terus muter jalan liya piye Fakul jawab sapa ingsun kuntone junub junub fa khasitu khawatir ingsun antama sayen to ngenani antama sayen to demek sira ning ingsun faqala ndika Rasul innal muslim kula ayan jisu ora ndadekno najis apa muslim mangkane ngopo ana pemean dintasno nang batire terus dikumbah meneh batire asu wae dadi najis amar nah kita sari Ibn Mansur oleh Mas apa Yahya kalau Yahya kata sana sangar atasnya ya kalau misal atasnya hasil bin Nabi Muhammad ngan juga kan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi Nabi guru laki ketemu sapa Hudzaifah kanjeng Nabi wa tapi Hudzaifah iku jeneng fa huwa mongko ngrangge sama Nabi lah yang semua kalau ingsun ya fakultu nang ngucap sapa ingsun Hudzaifah ya kanjeng Nabi sore ini ingsun jeneng kalangan dia Nabi inal muslimin kula yan jusuran dadekno najis sapa muslim apa ini semua khumat mas ngata kalau Muhammad Hasan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa bishr Abdul Fadl Muhammad kalangan dia Ibnu Fadl atas jeneng khumat kan Bakr bin Nabi Rawi Nabi Hurairah Nabi sallallahu alaihi wasallam ketemu sapa Abu Hurairah kanjeng Nabi fitarakin dalam minturkil Madinah dalan-dalane Madinah wa tai Abu Hurairah ku junufan salam mongko mengo tong ya nyimpe ya cara penake ya slemen wis nganti sapa Abu Hurairah anu sing kanjeng Nabi batal itu sapa Hurairah faqon mau pelangan ing Abu Hurairah sapa Nabi sallallahu ya Abu Hurairah nang iki ngono mblonos iki fala maca teko nalika teko sapa Abu Hurairah kala ngendika sapa Kanjeng Nabi Abu Hurairah ana sang ngendi kuntane deke kang ngendi ya Abu Hurairah kala Abu Hurairah ya Rasulullah sorry ya Rasul ina kasih panjenengan kula ya laki ta tetemu sira ning suwana ingsun jenengan junub fakar itu ora seneng sapa ingsun an ujali yen to awor jagong ingsun kae panjenengan kasila sehingga adus dhisik sapa ingsun kala Nabi subhanallah masyaallah inal mukminin kula yang jujur dadi najis sapa mukmin rahur babu istihdamil haid itu bab amrih ladenine atau khidmate wong kang haid ya atau dadakan khadim wong kang haid ngapane Muhammad bin Mas'ud sallallahu alaihi wasallam atasan Yahya bin Sa'id kan kaisan Abu Hazim bin Abu Hurairah Rasulullah sallam fil masjid qala ngene Nabi yang Aisyah nawili ngulung nasira ning ingsun asal paing pakaian kala dia kanjeng Nabi sore ini ingsun niku la usoli lagi ora salat sapa ingsun kala dia Nabi ina usah kelakon kelaisa ora ana apa haid iku fiyatika tanjur sore Nabi nyoke la ora salat ki haid iki ora nang tanganmu sarane jawabane ini Nabi wong ngulung nak lambe kok lagi haid kanjeng Nabi haid iki ora nang tanganmu ki ora haid ora apa-apa aja. Apa-apa ini kota-kota saya jadimu ngan ngupet ngamas kata bisa ngaparin saya Ibn Ibrahim kalau yang saya kata saya jadi ngamas saya bin ngupet ngan wasing Muhammad ngan Aisyah radhiyallahu anha kalau Aisyah kalau di Rasulullah sallam nawili ngulung nasira Aisyah jukuno klabine ning ingsun al khumrata ing sajadah amil masjid kalau di Aisyah sorry kan Nabi ini ingsun kok itu lagi haid faqala mujabi Rasulullah sallam laisat ora ana apa haid tuki haid sira iku fi yadiki ing tangane sira apa saja bin Ibrahim kalau dia saya atas Abu Muhammad nama sama bihat Islam selalu sebenarnya hadis Nabi ini lah umrah istirahat sih wallahu alhamdulillah